cepet mlayu ngono lho. Iya pas suar mancing dinteni kancane alah totoke busur. Mancing dinteni kancane kok malah. Tali kok malah. Iki. Iya. Jangan cepet. Sik to. Suar dinteni kancane ngene kok. Ya apa ya kuat aku wong wedok. Alah. Wong iki belajar sing kroso. Yuk, enggak kuat lah. Kuat. Bane ngono ya ora kuat ngono. Wong iki mbok kaya pancen. Enggak kuat aku. Ya ampun, sing tenanan lho. Cepet selanjutnya kancane malah aku malah suwi nih kombo. Kowe takon manggul malah. Ya enggak kuat aku. Allah Gusti, ngangkat sakmono ya. Lah iki lho ora kuat akeh kok. Wong makane iki ngarep dhewe tak ngongkon iki wong ngarep arep mancing. Kono sekli motor e. Teh. Nyekli motor ki ya ora ngono kuwi. Kok Apa to? Nyekli sentenan nyekli iki. Mangka kowe. Wong nah, kok wong arep mancing sak kawanan malah ngaret. Kusik lah. Nyekel iki ora tenanan kok. Enggak aku yo wis ngene to. Ngene apa? Nyekeli tenanan yo ora mungkin iki ambruk. Nyekeli sing kencang. Gara-gara tak mletne goyang iki mau. Ya iki sampe ambruk pisane tak kon manggul kowe. Tenanan. Iki lek nyekelmu. Ora tenanan karep. Iki wis tenanan iki lho. Sekali sono, aku balik. Yo mlaku kowe. Aku sok arep mancing malah. Jagang iki angel iki, benane saiki. Angkut. Lah aku piye? Alah karepmu, mlaku karepmu, brangkang ya karepmu, wis tuwek ae wis ora mikir. Wedok kaya piye ngono lho. Wong kok malah kon aku yo ora kuat lah ngangkat dhewe. Dhewe yen kon ngangkat ke abote semono yo ora mungkin kuat. Ngene iki balik kon maku. Wong sing salah malah aku sing disalahne. Wong sing junjung ora kuat, aku ngojeki motor wis bener malah aku sing disalahne, aku sing diseneni. Semono mbane kon ngangkat dhewe apa yo kuat aku. Kulo wong wedok gedine semono.